pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Ngene lho lambene ngisore dindul. Glewmu. Pasuranmu yen tak sawang katon glewmu. Kene yayi. Siam bakal tak glewmu. Kabeh Glewu. Yen cedhak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae Mas. Kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung? Kae nyeluk Mbah Kung. Terus Sita Delokan larasmu lho teko asih tuhu terus entek wong terus turu. heeh Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o Mintuna. terus mimi mintuna ya cek butuh mimi. Ayo ni mas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib, nek senep, nek Pak asob nyidam. terus Sito asih bebrayan. luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya Mbak Nika. Nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kena. Mbak Ingkar. Ya. Lah. Astabrata. Godhog kepengen ketemu senadyan adoh tak parani menuruti sekarang saiki
pancene lalak Hoi. biyen kok selalamu yen pancene iki Matur nuwun, Cak. Cak. ati salawase Wah, Terima kasih, Rek Dik kepito Niken, pendolo Mbak Inggar, mangampak Jumeneng. ngampak geger. hebat. Masih Pinterestnya Mbak ya, Inggar. Mas Siap. Ida. iki piye Om sudah aku Sudah. Sudah. Sampun. Jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan. Nggih, mangke mawon goro-goro. Mangke siap. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Sri, jumeneng Mbak bareng. Sri. Heeh. Sri, kok iso turu ae kowe iki. Kancane nyanggup. Sepoti. Oke. Yo. Ki mawon apa mundutan? Napa, Nggih. Mas? Sik HP ini Mas, HP ini. Alah, aja. Modus. Tenan apa mundutan mau lumantar Alasane. WA. Pokoknya Saking bapak sapa mau kene to. Heeh. Cup. wah pinter dalang ya alasane iki lho enek. Iki lho. Sapa ki mau? Request podang kuning utawa lewung. Siap. Saking Pak Amin. Pariwisata. Pak Amin pariwisata. Ini ki balik neh, Mas. Nggih to kowe. Ya, podang kuning atau lewung. Dialah. Pilih, ayo. Sing ndi? Udang kuning. Oke. Siap. Met ning gira kowe iki wis kaya bacok pisane kok. Ben kendange kene lho. Sik diganti. Pindah. Modele kendang kowe dipek ae. Ngomong. Nah. Oh, ganti posisi. Nggih, jane ganti posisi. Oke. Yuk, dadekke yuk. Oh, Salah sing demung. cah demung iki piye cah demung iki? Cah demung wis. Yuran anggoleki sing tak sayang
saya cakra kasranan setika sulut Kula nampi dawuh menika Siap, Pak inggih. Panito mboten ketang sepatah dua patah Oh, kata inggih. niki badhe paring dawuh. Pak Nito. Monggo Pak Panito nggih. kalian Bapak Asop menawi tasih lenggah katuran minggah wonten ing panggungan. Tuduk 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 tuduk. Timun sikarane Mas Mandal. bangun ngekarane ya mas monggo Panito Pak Asop Baikpun wonten pundi to Mas? Oh sampun kondur. Oh. Teng wingking mbok menawi. Oh nggih, mboten napa-napa. Ireng, nggih, nggih, nggih. Dilanjut mawon nggih. Siap, siap. Sinten? Mbak Dwi no sing durung jumeneng ya. Mbak Dwi. Sepotong aja. Yo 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 yo. Lewong nggih Mbak Dwi nggih. Mbak Dwi lewong nggih. Oh nggih. Oke, nggo Oke. penutup ning limbukan. Siap, Oke. siap. Lewong garap seragenan ya kena. Monggo. Nggih, nggih. Monggo perkara lagu liyane tutune gara-gara. Nggih, Mas Karis ning nguriku kene cah bagus. Mas Karis. Yuk lewong dadekke. Lanjut. Sabda pandita ratu wis Suwuk Mas Arya. Mugi Gusti nglilani tresnaku pangina mati. Mas Yuda. Dawuh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Nggih. Ingkang baku jenengan ndonga napa kagem ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk menika. Mugi kawujudan katerman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira sedaya para guru, kepala sekolah lan Amin. jajaran Amin. wonten ing SMA 1 Nganjuk. Amin. Mugi tansah kuncara hanjayeng bawana jaya sepanjang masa. Mas Mondol ndonga napa? Sematen ugi mugi sedaya murid-murid wonten ing SMA 1 Nganjuk Nggih. mudah-mudahan menjadi generasi yang sangat hebat untuk Nganjuk. Amin. Nah, tuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali Mas nggih. Siap injih. Sewang-sewangan lagu. Nutuk nelakan. Cawe sesaji karo ingkang sinuwun. Ayo tak derekke no.
Simpang Lima Ria lapangan Pancasila Semarang kumandang Pranyata serbaguna Swasana rame rakyat gede ati Jabatan bosan penambah Angka telu kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis telu ki tercakup wong tuwa wis ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anakku wis mandiring pribadi iso nata urip dhewe. Wah iya. Iya ya Mak iya. Ayo ndonga bareng-bareng, Nak. Muga-muga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Sesuai dengan motonya, bersatu, bermutu, nomor 1. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis teko. Negeri 1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, sing memprioritaskan babakan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme? Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang. Ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya Mak iya. Iya. Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh iya.
Wis intine kabeh ya wis roh. Ngono. Murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Ngono. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Ngono. Terus bengi iki wayangan, tanggal 21 ana Jalan Sehat. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah, iya. Iya ya, Mak ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nduk, piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lelipur, paring hiburan ora ngempungake awake dhewe. Ning sapa? Uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Ngono, Mas Yuda CS. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Ngono. Jumeneng. Sepati ca. Kutang tang tak tang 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 ya. Turun. Musik ta. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya, gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Ndak mau. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Kok iso tekone Kerry lho Mas. Teko Kerry aku bar kok Tulungagung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delalake cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok Mbak. Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya adalah orang pertama ya. Kamu kowe pacare Akbar pertama ya ning semasa. Nah, terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone gak karo aku.
Lah sampeyan iki mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan yo ndak mungkin. Lah gitu kok jarine ndak kopel. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3. Ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, Wis pakai yang ngabari ini. Mas Ardi kemarin wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Emang. Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teyus. Wis ning kene ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa? Duh win anu. Ora. Ngene lho, ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan iki kan biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA. Ulang tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dek itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, semasa ya Mas? Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua, terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya, amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nak bermutu apik banget. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to Kang Mas? Yang duduk di depan, Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lu the best ya apa?
Wis the best iki lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik Niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Mula Ora no, ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho Cahaya? Suaraku ndak tekai, Olah yo ditekak-tekake to. nyanyi ndak. Loh kok nyanyi kok? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Tak mut. Bathukmu, bathuk.